Nggon lawang kuwi dikunci. Lawang apa? Lawang sing mlebu rene. Ayo mlebu ndi? Mlebu maring jero kok. Jero ngendi? Oh ya wis ora ngerti ya wis. Mau mlebu nggon sembiyangan majata iki angel. Oh, mlebu tempat sembiyangan saiki angel. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti saiki rikone arak ring sembiyangan. Ora kur nyong tok kabeh ki sambat angel. Oh, berarti tempat sembiyangan kono kayak dikunci. Dur kunci, Dhuwur kunci. Oh, kae tandane mergane riko cuk mlebu kono nggo mergane riko kan pedine ngompol ndak najis mbok. Ngompol apa wong cari entus ganti kok ngompol. Iya, masuk tempat sembayangan sekarang susah. Tok kok kancane do kaya kono sambat angel. Lah wong riko kan sandale cuk mlebu mbok. Dosa najis ngerti ra? Ra oleh. Sandal mosok mlebu wong mosok. Ya wis sabar ya mbok, salat nang omah ra apa-apa. Riko wis tuwa nang omah wae salate. Ndak marake nyusahke wong akeh Riko. Lah engko nek ngompol pipis ngerti dhewek. Ya kan kancane arak men nganu salate men kusuk nek ana Riko kan kok malah mumet. Riko ya salat wis ngerti dhewe jengkang-jengking. Marake mumeti kancane wis nang mah wae salate. Gusti Allah wis ngerti. Selamat pagi dulur, selamat bergabung, sehat selalu. Semoga rezekine tambah lancar, berkah barokah. Mbak kelamine dibenerke Mbak kancinge. Oh iya. Mbok samini yo kancinge bledeh. Oke. Nah. Sekarang nek isuke turu. Iya kita tangi turu Mbok samini. Umur berapa sekarang? 84. Amin, sehat selalu ya sama si Mbok. Amin. Gembilinya Kak Catering. Sama pengen CEO gembili.